Jadi kakek banget motor iki lho. Iki dicampur apa? Endi? Iki Campur ya apa? jadi kereker. Mangan bae rasa kereker. Jadi kereker. Cuk gede nanti sembelih. Saya takutan jekut gabaman nih. Wih wong karunge binang kono. Kepri. Privet jikut iki. Ya iki dicikut dingin kok kae. Gue cepan wae. Oh iya kena jero warna karo. Halo guys, jemur gombak jemur gabah. Pitike senenge. Garep kok kete. Jenising ya. Kereker. Aduh, Efek 2 hari rana panas. kedingin cenah panas. Ya iya. Lagi nek iki sing sebelah kene parine meling-meling. Efek 2 hari. Kuning. Iki kayak sing gabuk ya. Karo disapu ra apa-apa. Ya urung kae engko nek wis nang. Sabane tak nggo nyapu jero sip. Ki lho wong tani kaya ngene iki. Kowe penak gari mangan tuku ning toko laku. Wes ki terakhiran ki. Sebentar. Wingi 3 dina udan terus ki. Gari. Tapi ora apa-apa alhamdulillah. Waduh di toko lung di tandu toko. Asal lama tempatnya kering ora tukul. Ini kayak gini guys, nek musim udan ya. Wis panen akeh kayak ngapa ya. Nek kena udan aduh wong panen iki sedih ora panas. Tukul ra sida. Ya cik singki. Ini beda Pak? Apa? Singki karo singki beda ya? Apane sing beda? Maksudnya mau sembun Telu, maksudnya setempat kan? telu, Belum tempat? telunggun. Aja ngising. Ngising. Wis. Nah, tak sapunya sip.
rada resik. Iki guys, nek wis rata belinjereng kita sapu ya. Belajar jadi wong tani. Ku nek wis anu juale dari sapu. Iya pokoknya iki biasanya 2 dino 3 dino nek panas tenanan ya. Garing. Ayamnya do mangan yo bene do mangan ra apa-apa. Kan wis gede ya di Nang tak adus ya. sembelih ya kan. Terus sip. Pernah itu sus mlebu, tak kira buarep. Petik kuru panganan kon bar, rasa coba barat. Panganan gratis MPG. Berbagi karo ayam. Iya lho. Ilahi montor mau kayak astagfirullah. Guys ngibna motornya kepanasan guys.